wis dhewe kok gitu. Oh, ya pengen sama nih kudu adil. Tuh, aku tak. Lho kok ucul. Niki ucul. Ayo. Sayang. Niki dong aku tak. Sakoh tenan iki, kuat tenan. Aku yang malah digendong Mas Jola. Aku yang pengen. Ya mumpung niki gendut niki kan sampun ready. Nah, nggih. Dasaripun para penggemaripun walah luar biasa. Oh, mboten saged diitung ngangge rambut niku. Iya rambut to, Pak. Driji ora iso napa melih rambut. Nggih. Arum Bali ngormati Niken Salindri. Ya. Niken Salindri, ayo. Sehat. Alhamdulillah pangestune, Pak. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Dalam rangka syukuran giling sowan ning Pegi Rejo Agung, Nggih. pun nate dereng saderenge niki. Saderenge ketinggalan dereng. Dereng. Saderenge nggih dereng meneh ngono padha, Nduk. Kok Padha piye? Aku ya lagi pisan iki. Iya nggih. Lah menika katresnane para warga masyarakat Kota Madiun lan ugi katresnanipun para panitia ing Pegi Rejo Agung dumateng panjenengan ing taun iki gandeng hasilnya merimpah ruah. Mula terus ngaturi jenengan rawuh. Alhamdulillah. Mugi-mugi kedepannya semakin ya, Pak. Amin. Amin. Semakin piye semakin tok lho. Semakin iki sing cetha to. Semakin itu sudah mengglobalkan semua, Pak. Mengglobalkan doa semuanya. Wah, ya yang terbaik. Ya semakin intinya. rejo, semakin melimpah. Semakin ya bolong warang iki. Dikira aku goblok ngono lho, Pak, paling ya, Pak ya. Iya. Wis menawa dhewe ra tega karo awakmu. Kaya ngene wong tuwa iso sok ra tega. Lah, wong tuwa iki ra tega nek awakmu harus ada. Ya kan gentenan nek ngomong. Ya wis, ngono ngomong. Mulane menengae. Ayo semakin apa? Semakin tambah maju, semakin lestari. Amin. Dan semakin subur. Wah ya nggih, hasil panenipun saka petani melimpah Iya. ruah, gilingnya lancar sukses, Amin. akhirnya menjadi produksi yang sangat hebat, Amin. bermanfaat untuk masyarakat. Iya, Pak. Nggih. Nah. Ya kuwi lho, kuwi piyai loro kuwi ya numangsaku ya Salim. Oh iya Rung Salim ya Nduk. Wah, jan ben-bengi lah ngimpi karo sampean. Lah. Lho ki sumpah, yo katresnane antarane bapak karo anake ngono kuwi. Mergo suwi ra ketemu, suwi ra video call sosok kangen. Kowe ora tau ngempekne aku kan? Nggih nate, Pak. Piye pas piye ngempekne aku pas piye? Pas jenengan dalang ngoten to, Pak. Terus kula nyinden ngoten sampai ngimpi ngono wi lho, Pak. Aku wi kangen lho, Pak, kan Aku dadi jenengane, buka Pak. si Pak Dalang tak penging sare ben ra ngimpi. Lah lerenku kapan kok iso ora turu Ora lho. turu ya malah kesehatane piye lah ngono. Ketimbang ngimpine bikin sakit hati. Tur bareng sampean saya dewasa, saya gedhe no. Sampeyan lah asline trah kok Klaten to. Nggih, Pak. Lah lek diturut aku ya trah Klaten. Nggih, Cara Pak. silahe ora bapak kok ora anak. Ning nek Klaten kono, aku karo sampean kaya kakang karo wadi.
Ha iku ya ora. Ngono kuwi. Dadi kaya sak barakan ngono lho, mung kakek 2 tahun 3 tahun ngono. Iku saestu to. Iku ora terah Klaten. Lah piye? Terahe ngono. Ngono kuwi. Syukur saiki jenengmu melejit, saiki dadi Amin. sinden penyanyi viral ning nyatane karo wong tuwa isih tresna, isih gemati kaya ngono ya. Pangestune, Pak. Aja lali karo wong tuwa. Bar iki poso terus bodho to. Nggih, Pak. Ya paling ora engko tak kirimi rekening aku yo transferen ngono. Loh. Ngono ya. Lho, Pak, yo kualik. Lah ngopo? Lah kula sing anake jenengan tirose. Loh, Ya kudune sebagai bapak itu toh menyangoni anaknya. Kuwi Bukan tembung anaknya yang menyangoni bapaknya. lagi iki aku krungu tembung kok menyangoni lho. Maksudnya ki maringi hadiah ngono lho, Ah. Pak. Bebungah. Lek aku nyangoni dhuwit nang ngene iki kan. Kuwi padha karo Yai Segara. Nah. Ning luwih becik aku ndonga mangestoni marang bocah iki men sehat lahir batin, tetep Amin. eksis anggene ngibarke bendera seni tradisi di Nusantara yang Amin. kita. Lah ngono kuwi kan. Nggih. Terus mbah nuwun nggih Pak, mugi-mugi jenengan nggih sehat selamat wilujeng nggih Pak. Amin. Awet leh momong anak putune. Jangkrik aku ketok tuwek no malian iso putu barang iki lho. Ora tegese ki anak iki ndongake. Sansaya suwe ra ya duwe putu to. Ya, amin amin ya rabbal alamin. Iya, nembang sing apik Cahayu coba. Bawa mboten Pak? Ya bawa yen nang nggen CD-CD utawa ning YouTube kae, nang TikTok dan sebagainya kae. Ayo, zaman saiki sih enek CD barang. Sidi nggen kula iki saiki ora disetel. Iya apa? Dadi PP yo. Kok malah di PP gitu. Apa wi? CD kaset ngono kuwi to. Iya. Berarti di PP. Iya. Ampuh. Iki malah ndingi aku roh ning proyeke malah CD ora disetel candal-candal ke. Alambuh nggih. Adate lak nembang era sekarang. Saiki Nah. coba sing klasik luwih dhisik. Jangan diragukke lek mangkate Niken Salendri pancen saka gamelan, saka wayang ngono kuwi. Nggih. Engko langgame aku tak nyuwun angenteni. Ning bawane apa nderek sampean. Coba kaya apa? Jan. Nggih. Yo bawane apa? Pelok nenem. Ayo. Ayo pelak-pelak momon. Lho karyane Mbah Mantep Suwargi. Ya, nggih. Nggih. Monggo, bawane apa? Manut karo sampean. Ya, nggih. Rinasa saya rasa Nadyan bendina tanggapan suarane sik bantere kaya ngono. Tepuk tangan untuk Niken Salendri. Wah, luar biasa. Ora tau entek suarane.
ngaji apa-apa ya mesti iso. Terima kasih. Ah, sinaune mempeng. Yen was rina henggal ratri Awas. mengasliramu tanana liya tak tresnani lahir Lho, piye? Cak Julang suarane piye? Wes pokoknya nek niken ya apa ora kena diragukan dari era lagu sekarang era yang dulu karena memang rata-rata seniwati sing tumbuh berangkat dari gamelan yang menjadi abadi dan selalu memahami. Leres. Mergo ngibarati bangunan ki pondasine gendut niken ki wis bakoh dhisik. Banget kuwate. Mbok di tingkat pira wae model omah piye wae tetep kelakon mergo pondasine wis bakoh. Leres. Ya nduk karo nggih mengenang Suwargi ki mantep Sudarsana aturna langgame karya Mbah Mantep angenteni. Wah, cocok mangga. Nggih. aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madeni wayang janji metarsa semipan jroning kalbu.
nembang angenteni sing duwe perbawa sing kaya ngene apike ndelalah anyarengi pepundhenmu no ya bapakmu dhewe sinten Mak Nadyanto di tengah kesibukannya parandene kersa ngrawuhi adicara ingkang ditindakake dening keluarga besar Pigirjo Agung sinten sing rawuh Bapak Bupati ing Madiun Bapak Hariwuryanto kepareng lenggah pinarak anggene silaturahim kelawan warga masyarakat. Alhamdulillahirabbil alamin. Tetep ora negakake marang awake dhewe. Ya, salam hormat dumateng Pak Hari, mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat, tansah pinaringan amanah andayani masyarakat Kabupaten Madiun penuh dengan barokah. Amin ya rabbal alamin. Ya Nduk. Kledang kae apa-apa tek apik pancen mau cagake wae ya piyai-piyai seni gek mangkate saka gamelan apa wae iki ya mesti dinikmati dipelajari disajikan nggih dibluwentah karo rama ibune direwangi prihatin tirakat poso lan uga nyuwun marang purbane pangeran dadine anak ya luar biasa padha karo jenengan lho Mas Jolang. Lah sregep prihatin sregep poso. Anake ya hebat to? Alhamdulillah niki sing siji teng Koramil, sijine teng Kodim. Syukur dados TNI. Mas yo bapake kaya ngene, anake kan dadi dadi apa? Dadi pegawe no. Ah ning kono ki ora pegawe. Terus nge-grab. Ning kono ki ngojek, malah nge-grab tak kira pegawe. Nulat salira lho iku pokoke diniken iki yo aku melu bangga. Karena apa? Dimanapun Diniken berada selalu tidak meninggalkan busana Jawa ngagem sanggul luar biasa kebaya dan jarit wah luar harus biasa menyesuaikan tempat iya ini dimanapun kebanyakan penampilannya keren kamu sehat terus ya Nduk ya ayah amin. Tidak aku ayah iya dia ayahku titipkan doa semoga dia tenang di alam surga sampean dianggap mati loh. Ora apa-apa ngloloni pesen sik lah ning kono timbang antri. Iya iya. Akhirat keturunan. Iki jenenge anak perhatian ngene iki. Ngono ya. Doa sebelum meninggal. Lah wong banget dicicil neh donga. Wah, kira mbok cicil kedisian liyane ke ngenteni ngowo kepanasan. Mengaturkan Sugeng Rawuh. Bupati. Nggih, selamat datang Kang Mas. Walah. Panjenenganipun Bapak Bupati Bapak Hari. Asmane ngerti ora? Pak Hari. Pak Hari kasmane dawa. Napa? Hari Senin Selasa Rebo. Bapak Hari Puryanto. Lah, Pak Hari Puryanto. Panjenengan iki Nadyanto di tengah kesibukan ngerso rawuh nglonggarake wektu. Tapi setiap saya perform di Madiun itu Bapak Bupati itu pasti rawuh. Kayak gitu mesti rawuhnya jam 12, jam 1. Ngono ki panjenengane keliling, Nduk. Sing dipun rawuhi dipun sambangi niku sedaya warga masyarakat tanpa kecuali. Upamane ndek mben kuwi nalika rame-ramene wayangan pas ketiga kae, kuwi diurutke saka kene saya ngidul nganti tekan kare kono kae dagangan kono kae. Mula tekane mesti anggene rawuh mesti ya tengah wengi mergo ngratani men adil anggenipun tresnani dhumateng warga masyarakat Kabupaten Madiun. Tepuk tangan kagem Bapak Bupati yo. Yo nok dirimu wis dipangestoni panjenengane didukung seluruh keluarga bahkan seluruh fan. Jenengan harus bersyukur dan tetap tegar terus belajar. Ya, pasti. Yo tembang ala sekarang kan. Ayo. Apa?
Walah Apa sekarang. kono Puspitono lo Nah, boleh? Ayo. Dirimu nek pengen duet karo Nanda, wah iki nek ning Panturas. Aku tidak suka yang cowok kalau ganteng-ganteng. Lah kenapa Biasanya sayang? kalau cowok ganteng itu dia sukanya sama cowok. Ah, masa? Iya. Enak sing elek-elek ngene ya. Iya, kalau jelek-jelek ini kan Wah. setia. Jajali takoni Pak Niken Pak. Antarane milih aku apa sampean? Jajali kayak bocoran. Heeh. Ngene nek iki. Senyunyur-nyunyurnya iki- ya. iya. Sejujur-jujurnya. Iki ganteng, Nduk. Mm-mm. Tapi duwike rontok sithik. Heeh. Nah iki elek, utange akeh milih. Jajal milih Malah ndi, Kak? kaya remuk. Milih ndi coba? Nah, aku yang milih sing kaya Yes. Mas Jolang. Nah, Wah. ngene dadi ngene iki, Bro, sepurane. Kalah nasib ya. Gleleng ngono ki ora. Kok iso? Milih dadi seduluran. Iyalah, Dadi Pak. Tidak sedulur. apakah kamu memilih sebagai apa, sayang? Pasangan seumur hidup. Kamu sudah ikhlas menerima aku apa adanya. Bukan saya. Siapa? Wedus saya. Ndak apa-apa, wedus sebagai perwakilan dari perumpamaan. Kalau melihat wedusmu aku pasti kayak lihat kamu. Lah mosok nih kan Alik. Bapaknya Lah sing kagungan Dek Niken, lah sing maringi ya Dek Niken. Lah aku nek ndelok ning ndi ngene kok Dek Niken. Walah. Dek Niken. Aku mesti ingat terus karena cintanya itu cinta murni. Berarti sampean ya kaya wedhus ya padha. Lah. Umpamane kok roh wedhus Dek Niken piye? Aku ya ngerti kaya roh Dek Niken. Oh, Wah, ngerti malah apa? genah nek kepengin kiss wedding ora sah dadak goleki pipi. Lah terus gue bokong. Gila Oh, wedhus saya. Wedhus ki pipine nang mburi to, Nduk. Gilane. Sa, iki dirimu ngaturke Nah. apa? Iya. Karo Bapak Bupati Katemben Kewolo. Nggih, ngaturaken lalagon mawon. Nggih. Dan semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Monggo ditimbali mriki. Nggih. Monggo. Bar niki ben lenggah dhisik men tembange niki diaturke bar niki Siap. ngaturi Pak Bupati. Oke. Ben lenggah dhisik. Ayo. Ah, kersane lenggah Sekedap. cocok. Kusuma Wijaya, Puspitana lho. Puspitono lo. Oke. Lagu kesukaan. Maka Cok dipun aturaken yuk Madangkara bersama Niken Salintri. Yo. Pak Paris Sugiono Sugeng Waras saking Surabaya rawuh wonten ing Madiun.
biasa. Tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Tenan Indonesia karismatik tenan nggih. Estu. Sida ngaturi Pak Bupati. Sias, Pak. Nggih. Mangga. Ciri khasnya Piyai Madiun ya. Pundi macane? Panas-panas melaku, nadyanto sayah mestinipun, repot mestinipun. Kula nyuwun kanthi sanget mewakili warga masyarakat Madiun Bapa Hariwur. Monggo nadyanto namung sak kemperangan katuran pinarak wonten pepanggungan mriki. Ya, diaturke panas-panas melaku. Ya. kagem Bapak Bupati Madiun Pak Hariwur. Sugeng rawuh Bapak niki wau nggih. Saking pundi kok dalu-dalu nembe rawuh? Ngapunten niku wonten anu. Napa Isra Miratan niku. Oh, Isra Mi'raj alhamdulillah nggih. Sonten tindak terus dalu mirsani wayang mongko kudu keliling waktu subuh. Ayo kaya ngono kuwi ya. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kewarasan Pak Bupati. Nggih, sampun. Nggih. Jane yen kula wau jane pengen jenengan jenak pinarak wonten ing Palengganing ingkang putra niku genduk Niken Salindri niku. Kula kuangen ya, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, syukurillah, la haula wala quwata illa billah ma ba'du. Alhamdulillah niki selamat dumateng Pikir Jagung Baru ingkang sampun ngawontenaken tasakuran. Niki badine tambah kathah ngoten soalé. Melipat ganda. Nggih, mugi-mugi rencana untuk swasembada gula tahun 2028 insyaallah terlaksana. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Niki pemerintah Kabupaten Madiun nggih nyupport Pak DM. Mugi-mugi Pikir Jagung Baru nanti juga hasilnya luar biasa. Ngaten nggih. Amin amin amin. Niki langsung mawon. Lah pripun Bapak? Nggih, monggo. Dek zaman berjuang Jor kelingan anak lanang yen tak openi saiki ono ngerti jarene wis menang keturutan
Jawa terus ngangge caping. Lah nggih leres men adem men tentrem ngoten Bapak. Nggih. Syukur bisa nyawang gunung desa Batu Rejo ini ora ilang podo Tepuk tangan untuk Bapak Bupati yang sangat merakyat dan berbudaya panjenengan ngangkat cul caping gunung yang langsung plek karo larase kaya pas ngoten lho luar biasa. iki dong-dongan Dong-dongan nggih. Nggih. Piai. Mbak Wilih ngaten mugi-mugi sedaya masyarakat Kabupaten Madiun tetap guyub rukun. Amin. Bangun Kabupaten Madiun mugi-mugi dados kabupaten ingkang bersahaja, bersih, sehat lan sejahtera. Amin. Amin. Dengan Amin. dalem suwun mugi-mugi sing penting estu. Sedaya masyarakat guyub rukun insyaallah kanthi guyub rukun mangke masyarakatipun saged sejahtera. Amin ya rabbal alamin. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun Bapak. Nggih. Nggih. Elok lah. Momong semene kae isih duwe wektu kanggo niliki siji-siji. Nggih, nggih, nggih. Nggih sembah nuwun Bapak Bupati katuran jenak pinarak nggih. Terus pundi nika Mak Cange? Jane nek sing keri. Enek sing keri jane no. Pripun? Sing keri Sing Bupati keri lali. lali apa to no? Urung nyangoni. Nggih, nggih, nggih. Sampeyan sapa, Mas? Iki wakile Bapak Bupati. sing entuk malah aku iki. Bocah ngawur. Cah nom-nom iki yo sing maringi sapa ra jelas ngawur. Sik to no ora ilok nang iboi to Mas. Malah Ora matur nuwun malah njaluk ibu. saking Pak Bupati kan kagem kanca-kanca, kangge Ayo, kanca-kanca. nun sewu namung gojek nih wong dik niken pancen nggih bocah. Nggih. Bocah gendeng. Nek ora gendeng ya awake dhewe ya ora kasil to. Kene kok. Ya. Ya ning gendenge gendeng karo kabudayan karo kesenian. Iya. Kangge panglipur Mak Cange. Leres. Saking Pak Supari nyuwun gending kagem para petani tebu. Mugi-mugi giling tahun 2026 semoga harga tebu tetap sempurna. Amin. Sukses. Amin. Gendingipun lestari lintang asmara. Ayo. Ayo. Pilihan Nduk, ndi Nduk? Ayo. Manut, Pak. Lestari ya. Nggih. Oke, dikancani Mbak Birgita Ayu. Dik Birgita iki apal Dik Birgita iki ya selalu cek. Ayo no, ayo. Semangat wis. Adimu wedok wis semangat. Ayo sayang. Iya, iya, saya sabar. Gerong wedok kok Lah tindak iya. sayang iki lho. Nek dandan ra ditunggoni Oh, bener kandhane. Mas, ya Allah, sama ini jangan gemati banget karo aku janan. Piron ki aja pas nggo tengah, tapi nek Endi? dienggo jakah iki rondok miring. Iya. Aku mau radi ngonone. Loh, Oh, omong jare sampean mah seneng niken, saiki karo aku kaya ngene. ya nikeni Mas yo adimu kae nek ngadi busana wis bener brosmu barang ora pas nggo tengah. Aku mau Wis, radi Mas, ngonone. benane. Lho iku lho nikan niku piye Kan usane? ngelem sampean ganteng aku, mean. Sayang tak benake wah bocah kok pinter ngene. Mam. Ayo nek pure engko tak pateni lho. Kok dipateni iki piye to? Pateni susahe ben karek rasa senenge cah cilik iki kudu dienggo. Ayo mriki sayang. Gendong. Wah, Ngene iki lho. kandhane iki malah sentuh bejo sampean iso gendong niken lho. Gede kok nyuwun gendong kaya lah rasane kaya ape geret lori ya. Ayo sayang. Sia-sia temen iki lho. Wah, rusak tenan nih Pak Julang. Mas Jola, aku ya pengen digendong. Aku ya pengen digendong. Ayo. Alah wis iso pipis dhewe kok Aku gendong. ya pengen sama nih kudu adil. Wah. Tuh, jare aku tak. Lho iki naik. Lho iku ucul, niken ucul. Lho, ayo. Sayang. Gendong aku, Tom.
tenan iki, kuat Aku tenan. yo pengen digendongno Mas Yola. Aku yo pengen. Sik, aku tak ning musala ape ngisak. Kok ning musala tak ape ngisak iki lho. Wong loro usung-usung wong masalah. Makanya milih salah siji, milih aku apa milih iki? Lah, Nek ayo. aku jek perawan lek iki mbok. Jek perawan. Ya ora jare merabi. Kowe ki aja ngono kuwi, kono jenenge fitnah ya, aja menyebar fitnah. Ora lek jare merabi, kan yo ora roh. Wis Tengahi Mas Ulang, tengahi Mas. Iki piye iki Ngene, piye? awakmu iki wis gedhe ngalah karo sing cilik. Pokoke muni isih buntu ngono bae. Angel to. Ora Iki kan kok yo pesen, padha- Mas, ana. Mbak Yumu ki nek kadung purik ngono kuwi iki isih ngono. Jelas no Mas. Mama iki mbek iki ae, aku mbek iki. Wis, yo. Ngono. Aku nek jejer nikah ning kamera nikah ni kok Lah justru kuwi aku mau golek iku. Kayak hitam putih. Dadi iki. Jelas hitam putih lho. masa ya nun sewu. Aku ki jejer wujude ki niken karo jolang. Lho ning kamera kok iso niken karo asu ku piye to? Ya Ora, lek pomone aku ki ndek bojo kaya sampean kan dadine anak kan kok kan enek senine. Oh iya. Lah lek ngene kan Mbak kita ki putih, Ah. gitu. Iya, Pomone putih. bojone iki putih. Ya, putih. Dadine anak aku sok yo putih. Nah. Putih. Nek karo aku Nek no. kare kan kayak zebra. Lah. Blentong-blentong. Weling. malah unik ngono kuwi. Apik, Apik. apik angger niliki kok wah kaya ula weling ya. Bah iya kak ya. Yo, Ayo, diaturake. Ayo. Dik bir kita karo genduk niken Nggih. Salindri. Lestari lagunya. Yo, diaturake. Monggo, Cok. Jajos. Thank
loro do rukun ngono. Nggih, nggih. Ya. Adik Yaya, kakak Yaya, nggih, Terus duwe ciri khas dhewe-dhewe. Leres. Lek Mbak Niken genah tegas, jelas banter. Nah, Yen Mbak Birgita ya pancen alus kaya atine ngono ya. Halus menyakitkan. iya. Biasanya ngono, Pak. Ora. Boleh halus sing ngono. Lho, boleh biasanya halus sing ngono kuwi. Kan iki senangan iki menggiring netizen Nah, akan. iya. Aku dihujat nes lho nek Iya. Ora, jarimu bodoh amat, Mas. Lah ya wes jo menggiring tapi. Kita omongi, amat saiki wis pinter ra bodho. Ngawur ya. Dan Jangan bodho amat. Wis lenggah saiki. yo. Lah lenggah, Pak. Ya Bapak tambah cerita sik dawa. Kabeh ya. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Sampai ketemu Dola. lagi, Pak. Nggih tanggal 17 kan aja lali. Ya. Teng pundi, Pak? Lho ngundang anjuk ya karo sampean ngono. Oke. Tanggal 17 kula teng Jakarta ya, Pak. Tak susul jak mulih jak ning Nganjuk kowe. Ayo wong biyen sabane Nganjuk ayo. Tanggapan. Ayo. Mas Julang pinarak riyen nggih, Mas. Siap. Kula tak magita mbacutne gelar cerita. Ayo.